mlaku mangan tahu yo dicampur nganggo timun malam minggu ke apike dong ngelamun Hatur sugeng dumateng Kang Sapya kula wujud jambang malang-malang kampung katon Sapya jiglang mangke muncak besengan Sapya priksa anggesane para muda anggen beksa sedaya menawi kula iki dereng saged tata basa dereng saged tata lan muga negara sanyata saged mung lunga sapa ngupados ngrupa jiwa milangipun sedaya Kang Sapya pirsa ampun ngantos sami ngala mrikawula najan kula nanging tasih kaca tiba najan kula meteni maneh tasih golongane santri sayakti sawak samian ngapai kesenian warni-warni sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sekecakno lenggahira sanyata menawi kirang prayoga nyuwun sugih pangastomo
aturaken sugeng rawuh dumateng sedaya pamirsa budaya rencang-rencang channel YouTuber ingkang dalu punika hakepareng hangaturaken live streaming Sekar Merbabu Putri featuring Wahyu Turangga Jati mratopo panyununipun saking rencang-rencang panitia saking Renaj Remaja Namengan Community ingkang makarya sesarengan AB Professional Sound System and Lighting wonten ing dalu punika ngawontenaken syukuran kawula sarencang handharaken mangayubyagya mugi-mugi sabibaripun adicara punika Remaja Namengan Community tansah manggya suka basuki kalis ing sambikala. Setunggal lagu panyuwunan saking sedherek panitia dipun aturaken Tatu. Ayo Cok, Dato. Yang kowe ilang ra iso tak saon nanging ning ati tansah kelingan manis sing janjimu kuwi nglarani ati Nadyan aku loro ning sekuat nyaga tabu ing jero dada bare rasane yen eling kowe angel tambane AB Sound System